Untuk kegiatan selanjutnya mau cari genter di kebun tetangga. Nah, ini di ditegur marine iki dipek gedange iki. Wis rodok tuwek. Nah, jalan-jalan ini saudara. Lahannya ini di perengan. Lahannya di perengan. Mandarono ae wonge. Cuy. Cuy. Perengan iki men. Miring kebone. Ayo wis rene golek genter. Wah, ana wonge. Kate njaluk genter. Oh, golek apa? Sampe wis mau. Wis mau, Kaji? Wis mau. Mau. Aduh. Balik ping pira wis? Durung mulai golek. Iya marine sik. Ya alhamdulillah menurut sampean. Alhamdulillah pokoknya belum golek dhewe. Nah, ya ndak kan nek ana wonge kan luwih enak ngono. Tapi kan wis iya sabene kan wis mari omong. Tapi kan nek ana wonge luwih enak maneh ngono lho. Jare nek ana wonge iki luwih cetha ngono lah. Luwih cetha mesti. Ya leren sik ambekan aku mari anu iki buru, mari golek pulung, ngecer-ngecer rabuk. Aduh, iki oleh wis. Anu ngrambakno sapa kamu sih? Pancet kan anu Jainul. Oh, mismane. Oh, minta kurang. Oh, mismane berke me gitu iki wah. Oh, becik anu caluke dodele ngono kuatir anu apa? Cek delok-delok diluk. Aduh, ndak kuat aku nek sakmene iki. Delok njajal. Jajal. Iya enteng tapi entengan entong. Nek anu rambane lembut gere. Iya tapi ngene iki nek ndak biasa merono ngaji yo. Cekere iki teolen cekere iki keju. Sampai tong iki ya bentar 20 terus semua Jawa temen. Yo saiki kan diimbangno ambek harga barang ngaji harga. Kudu diimbangno ambek harga kebutuhan barang Kang Muji. Hah? Hah? Slawi. Oh, slawi ini. Yo, yo ndak apa-apa cuma kan yo wis di anu dhewe lah. Nek akmu mendek karo kuat kok sakmene iki luwat kali cilik dalane ndejer lho. Oh. Yo mlaku dicongklok iki, dipanggul. Antepan maneh. Slawi. Iya. Tapi ngene iki sak abot-abote, tapi sik entengan entong. Ya entong kerinyen. Lah entong ngono. Nek entong iku menjadi apa? Mesti ngenakno weteng. Ngono lah. Ya niliki sik, niliki sik. Aku kan ndek kono setengan wis rada berak kamu Ji. Dadi iya, rada berak. Ya tapi sing oleh dhuwit sapa? Ya mek enake apa ning ngene iki sampean sik rekoso tapi nek wis tangane dilumahno. Aduh, siji mlakune sampean. Apa maneh 2 wulan mene di apa? Ndak dijaluk ya 2 wulan. Katalah 20 berarti 1.200.000. Iku nek 2 wulan. Nek 3 wulan? 3 wulan. Nah. Nek 5 wulan berarti piro duwe? Hah? Lah, iku sing repot iku. Nek Pak Tuwe iku ndak sepiro, nek Pak Tuh iku. Sing rada apa ya sing rada nemen iku butuhe. Nah, nek Pak Tuwe ndak sepiro. Butuhe iki lho. Yo diopeni Kang Ji. Jare nek ndak diopeni kan ya apa kaya awake dhewe iki rakyat bawah. Ndak open-open yo ndak mbadok kamu Ji. Apa kate di tuku beras ndak open-open nek kaya rakyat bawah iki. Nek berase wis umum iki berase larang. Nah. Lah iya
beras larang, endok larang. Iya solusine nek endok larang ndak sepiro aku. Iya mangan kolup iku lawa kolup. Lawa sambel. Ya Mas Darmo ya apa maneh nek ana wong undangan kenduren iku diarani romantis nek ngene iku wis. Sampeyan budal jam pira Ji wis oleh men iki? Oh, iku usiane kaya sampean. Sampean ana sudah pitu kan Ji? Lah sampean kelahiran tahun swidak. Aduh. Berarti tahun swidak iku sekitar swidak 6, swidak 5. Swidak 5-an. Usia 65 bawa ramban kaya ngene iki, bawa suket kaya ngene iki. Jarake teko kene kira-kira nek 1,5 kilo ono. 1 kiloan lah wis. Balane menek kaya ngono iku. Nek ndak kulino apa ya ndak dadi turu tok. Namane ndak kulino apa yo? Ndak kulino nang kebon. Nah iki. Lah iki saudara umur 65 masih bawa rambanan rumputan kaya ngene. Ya apa ndak keju nek ndak kulino. Remek cekere, boyoke remek. Sembarang teko kebiasaan. Lah, iku cocok ngono kan, Ci. Jadi kaya sampean iki diusaha sakmene iki minangka contoh. Dadi nek wong pateng melaku, penyene percaya. Ndak usah olahraga. Ya, nggo ramban, to kebon dino sepeda. Heeh. Mari ngono ngrambano mlaku nyongko ndak kuat. Ndak kuat yo. Iya, teko kulino. Sampean iki liwat wetan apa liwat dalan kene kok? Ini ya wetan. Oh, iya liwat wetan kan jojo yo, Dek. Kandange anu sing kate tuku ramban iku. Oke, iki kate tak tutupno golek golek seteng, golek genter. Gentere wis remek di kono. Korek ya. Lah, apa maneh ngono. Jarene krungu kate rabi sampean. Jarene lah aku iki jarene lah Kang Muji. Ndak apa-apa rabi kan, Ci? Jarene. Ndak apa-apa, pokoke ndak nganu bodone. Lah cocok jange ndak bebas. Bebas iku tak dukung. Nah, ngono. Pokoke ndak nganu bojone wong. Nah, cocok sip nek ngono. Aku masih guyon bojone wong iki biasa. Oh iya, nek guyon ndak apa-apa ngono lah. Jangan mbek bojone wong sepurane. Cocok. Lah cocok. Foto bujange ndak masalah. Lah aku mbek rondo ndak masalah. Ndak masalah. Apa sing larang? Tak kawin. Nah, cocok iki Kang Muji. Wah. Iya, aku tidak omong-omongan sakmene ae kate tak tutukno golek genter ya. Golek. Oke. Dipoto tok. Oke, wis. Ndak tutup foto lagi. Iki dalane menek iki ndak biasa ngongsro Kang Muji. Dalane menek saudara. Oke, ndek nisor kono men. Lho iki dalane kaya ngene iki. Nek keliru geblondong iki ndak biasa. Aku rek becik lunyu lho. Dalane perengan. Dalane miring. Yo ngejrot engko nek ndak hati-hati. Tapi nek gawe sepatu yo koyoke enak. Ndak nemen-nemen lah. Nah, iku. Ini namanya bambu rampal kanggo genter. Kanggo genter, saudara. Apik lurus-lurus. Sik, kenane didalah sik. Mantap iki ndi yo. Golek sing cilik nek sing enom awet. Oke wis. Aduh, sik dibatak rono. Batak enggak gak enak nggawane. Aduh. Cek di banan.
Disesek sik. Apa glubute ya nek ndak gatel. Oh iya. Oke. Oke. Glubute iki nek ndak di usapi. Yuk. Gatel nang awak. Hari ini diusapi ambek apa diperut ambek godhong. Ya ndak wis. Ngene-ngene ndak duwe tangga duwe pring yo. Anu seteng genter. Ya repot, dadekno loro ya iki. Oh, ya ndak. Repot nggawane kok. Endak di kebon. Ya nek dawa-dawa yo. Repot, men. Ya nek dawane omong. Dawane pring sih. Manfaat nek dawane omong. Di yo nek omongnya apik, nek omongnya lek ya di pentungi nang kancane. Sak mini. Sak mini wis. Ini tak di hati-hati. Iki nek zamane biyen yo paling ya digawe mungkin lah zamane londo paling gawe tumbak cucukan yo. Kok tumbak cucukan. Apa bambu runcing. Mungkin loh, jarene biyen londo kalah karo pring iki. Ya empuh, ya ana dungane lek. Ya nek lagasan ya ndak kira apa? Ya kira-kira nek lagasan ndak mungkin. Mungkin ya dungane para-para kiai, para wong tuwek-tuwek sing gare mandi ku. Saiki mbuh repot ya nek ngarani saiki ku. Dari darane mandi pangucap iku koyo angel ngono lho. Gimana ya nek karo para sesepuh ya sik ampuh lah. Sik ampuh. Para-para kiai iki ya sik ana sing ampuh lah. Nah, iki ditaleni terus digawa munggah. Ambakane wis ngelak, ambakane wis ngongsrong. Ditaleni terus digawa nang pondok. Kang Muji sik kuat, abot iki. Engko nek jarake sak kilo lebih ku. Dalane katik menek. Ndak kulino apa ndak remek awake. Ayo wes. Oh,
Ih, padahal gomek sak mene. Ndak abot. Tapi nek terlatih yo biasa nek terlatih. Tapi kalau ndak terlatih yo ngos-ngosan. Gue yang gini ki, bungi. Lah, mau nyampe saudara. Aduh. Dalan mau nih wis. Alhamdulillah teko ngeroto wis. Aduh. Ambekan saudara. Ambekan temenan iki. Menan. Tapi ngiras-ngirus sampai olahraga iki. Ngiras-ngirus sampai olahraga. Rehat sih. Gorokane asak. Aduh. Longgo saudara. Aduh.